inggih menika adicara inti pagelaran Ringgit Wacucal Sedalu Natas saking Ki Yusuf Ansor kanthi lampahan Wahyu Senopati. Sugeng Hamreksani. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillah. Sidang rasa jati. Samar pamaring sukma sinukmaya winaya ing asepi. Pamukaning warana tarlen. Saking liyap-layap ing aluyop indah pecating sumena sumusuping rasa jati. Hong wilaheng Hong wilaheng awigna mastu purama sidhem. Aum awigna mastu purama sidhem silat mring nyewang jagat karana sirang tandha kawisisaning bisana sana sinawung langning milepa magilas tantun lampahing buddha jinandara tutara katula tetula tulat mreh labdeng parabdya. Gonggo gonggo trigonggo durga mendhak kala sirna winisudanga upama prameng niskara karantada tumiyeng jaman purwa mangya tekapusana haning gupita tawung renggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggung panggung panggunggung sang perwahing kota segebyar dumadining wayang purwa purwakaning kandha narik ing basa dongeng kuna ngemusu rasa yen linarasa ya karaos. Mulat jare rohang rasa wani wuruhing diri rasa rumangsa rumangsani lir jalma ngila kaca jarweh wis nagum cang carita becik wis kadare madreng pakliran yaiku sejatine pak mriksani pagelaran ringgit purwa Surya Candra Daru Yang Kartika wis kinurba kodrating kawasa sahari aratri hangidri bawana purwateking duksina gilir gemanti temadati petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetunggal tangkar temangkar toya sinrambun toya japating rembyah dado padhanging kutu-kutu alang atungga burono yang buron toya dadi obranan tanpa wijalan. Oh padang tarangan sinari sang bang renawing kang rasa murbawan jagat mungging jagat wetan duk mungup-mungup mungging kalingan mukir abang mengangga lamun gaeksayan dilat-dilat bumi saya dangu sumur pisang gewang araka katon semeblak kanan kiri ngabangesmu jenar kapur bawan sinari sang gewang basanta tanem tukaton ijo royo-royo mangku gunung ingkang katon biru maya-maya Pojeng gunung kini melanda kasiring prabancana lenggat lenggut ngantuk kaya gunung Makutha Mega tanpa tawis dangu suleng kawula dasih dene larsa ngupaya buka garep Tegal sawahi anglur silur tanpa pedhote sinambi sendonan sesindenan mikul garurukune anggiring raja kayane sawanehna pirembagan Sumurwangi sangga ngarka saya dangu saya inggil wis katon melok sinar jagat dunung kiblat papat lor kidul wetan kulon sinar jagat kang samyur Banyudara Boteja rebet kekuwung prandene datar wonten ingkang amadhani kekuwung praja negari ing Ndrawati ya negari ing Dwaraka ya negari ing Jenggala Manik ya minastan praja negara ing Jenggala Pura marma ngupa tanantuk 102.000 tan jangkep tetiga negari ing Ndrawati dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sinasapan toya benawi tinampi baing samudra binang langut kang tanpa pagut pegating maningal kapantok ruting cakrawala wane-wane cakra ing wisik sawaneh kineping jurang corong kinepung gosirung kinarya sesuing peksi lawet yang sarang burung. Wonten ugi pasisiran tar sasana jembar kebekaning pasir gumelaring garis pinggir. Tanem tuwa hangur mbuyung royo-royo karang kitri, rowe-roweron klopo bumi subur pasiten mawur. Sadengate nandur tangkar tumangkar kawuryan dadi. Gunung-gunung bebanjengan hangrangsang langit lenggak-lengguk lampahe toya kang mijil saking sendang-sendang bening tirtane. Ingkang minara para playune kang tinampi waduk bendung-bendung kinarya ngileni sawah yang pategalaning Sang Narakesma. Mokal pangolahing tetani bebasan datan ana bumi sak cengkah keng sela. Sada tinanduran kang murakabi pandya Bathari Silang gelar pasabinan Yayah Rukmisara kang pinanggo pratiwi. Pategalan rinengga palwijeng kang angker mbuyu godhongane ambiyek wae nganti kaya manglung manglunga wit-witane. Pala kependhem, pala kesimpar, pala gumantung sadotan kuciwa jinawi tukulan kang pawing sarasaning diri. Ingon-ingon raja kaya ite wen sansaya ngrembaka lamun siang aglaring manggunan lamun wanci surup surya samya bali mring kandhange sowang-sowang. Datan ana carane kandhang anggo kinanjeng palang lebet tebih saking tindak durjana cuti samya sayek seka kaptya karya luring nusa bangsa tuwin negari ing Ndrawati negari ing Dwaraka. Oh. Wana ngimbangi gunung kanggung rineksa milstari tumurun tumrah. Sadya dadi huruk-huruk anung lingkungan. Langkung-langkung lamun to tinaliti sampun samya samet mring sesanggeman sepentebe saking tindak sansaya sinansaya. Padha winodanane mumat sinamadan daya dinayan. Sawiji-wiji mapan sejati ning jejibahan kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta. Rasa karsa kang sak temah babar karya. Kenging binasake negari Ndrawati nalika semana lagi manjik maring jaman kencana. Panjang punjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah kartata turta raharja. Dasar negara kang gedhe bori padhang jagate dhuwur kukuse turta kuncarane. Turta kasring manca praja sintawa ingkang kepareng asta pusaran ngadil bangsa negari Ndrawati. Wusana pernahe dewi-dewi arane lamun kethek arane Pragusa Buta Praceka diwewisik pandhita warap lamun alindra jejuluk nenggih Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna ya Sang Danardana ya Sang Padmanaba ya Sang Narayana ya Sang Sri Kresna. Datan mantra-mantra sipating Bathara Yayah dewaning katentreman kejawantan nggih Sang Hyang Bathara Wisnu ya Sang Hyang Bathara Suman. Binayang bayang sang yaning para hapsara hapsari kawustingal manggung tanggung joko paloro-loro yayah roping samudra ing daratan sang nata lenggah madaning dampar kencana sineba sang yaning para nayaka miwah punggawaning praja negari Ndrawati wonggeng wong kacaketaken nenggih Pangeran Pati negari Ndrawati nenggih Sang Samba Wisnu Brata yog ing kasatran parang Garuda ya Sang Kusuma Kilatmaka. Datan kantun Wiswanira Senopati satring garba ruci nenggih Sang Raden Hari Setyaki ya tambake ngayuda ya Raden Yuyudana ya Raden Wresniwira Singa Mulang Jaya Bima Kunthing. Mulat pamungkasing paseban nenggih Sang Rekyana Patih Hari Rekyana Patih Udawa ya Sang Rekyana Patih Kresnengkara kang pidalem ing Widara Kandhang. Mulan sang janing para kawula ganteng pasisiran jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datan posela lapis kadang merusip ing jawi amludak gendera rontek umbul-umbul kekiterangan danu yayem mondeng mangsa labuh payung megar mendhe jamur barat ing mangsa rendheng tumbang ngarangap jati ngaren mangsa katiga. Parandhe tidem sinem mermanem nadaring pasewakan negaring Dwaraka datan godhongan ngobah samira lan datan wampah kapyarsa mung ing pradonga yang pangling maranggana pramila sigra murmani pangandikan. Risa juga pinuju nampi pisawanipun alindring Traju Tresna nggih kang putra nggih Sang jejuluk Sang Prabu Setija ya Sang Boma Narakasura pramila Sang Nata sandang dhateng praptanira kang putra ingkang dereng kawedharing lisan. Oh. Niat langen kalang jawa klara pandan moncar Pinanera kakonang suram sorotetan padang Sritinon neng pasewakan busana maneka warna Obro prabanya kang su mirat kenyaring neca leliwaran lereki laci sireng kadit wimbo kekondo mrek ming katiuping maruta mandung ong. Saparan mangambar kungas ing Patihe patih linuwe para nayaka jasre raja panekare becik becik parandene tan dadi sing kala bendu malah mangkene ndatra ing beta kang aripati beta beta Aradane wong sak nagara Niwangsa semana kang ngadili luwih ana sasmintan ingsun jagat wasesaning Bathara Hung bawana langgeng sinunggi datan awrat ora mengko dhisik Kakang Patih Udawa Kakang Kresnengkara ndadekake kaget pekenira ndak pijana ngarsaning manira Kakang Patih Udawa. Mbah nuk niki dewaji sembahan kula pengayoman kula wonten ing madyapada prapting delahan Gusti kula Sang Nata Kanjeng Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Wantar sabda tama paduka miji soha nimbali dhateng misanipun kang abdi kepatihan sinuwun. Dados ning ngawuninganing Jawi sanget kuwatos ing manah pindharan salomba pinanjaring alun-alun kumitra caruk maras. Nanging sareng wonten ngarsa paduka raos sing manah ing abdi kepatihan tebih saking raos kemarasan. Kepareng kula ngestaken dawuh paduka Gusti kula Sang Nata Kanjeng Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Mbah nuk nriki. Ya ya Kakang Patih Udawa. Marmani sura ingkang ndak biji minangka dadi batal wakil ingsun marata dage pranata tata rakite kaprajan negara ing Ndarawati aturna marang panjenengan ingsun samendhang aja nganti kang karembin Kakang Patih Udawa menawi paduka ndang batata rakite kaprajan negari Ndarawati tartemtu sadetan badhe anguji wani karana para kawula samya sayek seka kapti Akarya luhuring nusa bangsa tuwin negari ing Ndrawati. Mandhapipun watung Sang Hyang Prabdi prajuritan ingkang boten kendhat genya tansah gegladen olah kridhaning aprang. Pramila sawanci-wanci praja paduka katempuh ing marang muka. Boten badhe anggepok koncanipun Gusti kula Sang Nata Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Ing adipatian remuk kasawurna putung sumangga kabandemna. Nun nun inggih sinuwun. Kakang Pati Udawa iya gawe bombong sarta marem tiyas ingsun teka jangkep kang dadi aturira. Ora lewat Kakang Udawa pakaran kang utama wae tindakna slamasing urip. Menawi ing sampun paduka dawaken tartentu kula boten badhe suwala. Namung boten kirang langkung kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhaping padha paduka Gusti kula Sang Nata Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna sinuwun. Iya iya. Kakang Pati Udawa wis tak tampa. Ora arep pangestu ning Nata Ndrawati wae tampanana. Kasinggihan sampun kula pundi sinuwun. Kadangipun Kakang Dimas Setyaki padha prayogakna sarta tatanan barisane para wadyabala ingkang padha gantung seba. Aja nganti kang padha saura manuk jeneng ingsun adya mbabarake wigati ning pasewakan. Luramin pasang kalimat tapi sinabeta ing ila tebene saking siku dendane Bathara Prabu. Kula iki sampun paduka dawaken tartentu kula boten badhe suwala namung dereng lan sak sampunipun parengaken kula ngaturaken sembah sungkem bekti kula katur. Ya ya Setyaki tak tampa. Pangestuning Nata Ndrawati wae tampanana. Nata sampun kula pundi. Prayoga monggonmu ngadhep sampun boten kerang sekeca. Anakku lanang Samba Wisnu Brata gawe kaget sak mengko pun Rama nampa praptane kadang wing Traju Tresna Samba. Nuwun mangandika dawuh paduka Kanjeng Rama Prabu inggih. Kepareng Kakang Prabu Setija Boma Narakasura sampun kepareng seba wonten ngarsa paduka Kanjeng Rama Prabu. Pramila sak mangke kadang uwa. Menggah menapa ingkang dados wigatosipun rawonten praja negari Ndrawati? Ya ya Samba aja kesusu prayogatna kang dadi lungguhmu. Sampun mboten kirang sekeca. Setija Narakasura majaku ing Traju Tresna, anakku wong Jentara. Anak Prabu. Saksuwan muning praja negara Ndrawati padha kinanten karaharjan Setija Narakasura yaba mantara. Lunamin pasang kalimantabe sinabeta ing ila-ila tebena saking siku dendane Bathara Baunukna ninggi. Rama Prabu pareng kula nampi timbalanipun paduka Kanjeng Rama Prabu ing Ndrawati. Sowan kula tebih saking Rubeda, nggih kula sowan wonten ngarsanipun pepunden kula ing Ndoraka pareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk Rama Prabu, Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Ya ya anakku Setija Boma Narakasura. Pangestuning wong tuwa wae tampanana, aturmu gawe bombong tiasing wong tuwa. Sampun sanget anggen kawula pundi Rama Prabu, prayogatma lungguhmu Setija. Sampun boten kirang sekeca anggen kula sowan kabiyantara. Kakang Prabu inggih Kakang Mas Narakasura kepareng kula aturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sarawuhipun Kakang Mas. Ya ya adikku. Adikku bocah bagus. Samba Wisnu Brata Kusuma Kilatmaka wis tak tampa. Siap diatur bekti ngersani wong tuwa. Pangestunipun Kakang wae tampanana ya Di. Nokno inggih sampun sanget kula pundi. Mugi kaprayogakna lenggah paduka wonten praja negari Ndrawati Kakang Prabu Setija. Ya Yayi Samba. Kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang ngersani wong atuwamu ya Kanjeng Rama Prabu ing Ndrawati Rama Prabu Sri Bathara Kresna Samba. Setija kula timbalan. Aja kaduk ati kajuron panampa. Jeriki pasewakan ingkang ngambukani sarta ingkang mandhegani pun Rama. Jering sun iki nalindring Ndrawati. Mula kang saka iki pun Rama duweni wewenang kalamun dangu marang apa kang dadi wigati sarta apa kang sejatine sira gayuh. Teka janur gunung kadingaren praptamu wonten ing praja negara Ndrawati Setija. Kawula nutun inggih. Cekaos kemawon anggen kula matur Kanjeng Rama. Ngemuti lampan ingkang sampun dumados wonten ing jagat raya lan lampan ingkang sampun kula sandhang sadhuwuripun kula gesang wonten madyapada madeg nalindra wonten garing Traju Tresna. Bloko suta kemawon. Kula menika namung mawas kawontenanipun para Pandhawa, utaminipun kadang kula. Ing pringgondani inggih menika pun Yayi Gathotkaca. Ingkang pendak-pendak warsa, pendak-pendak medal, pendak-pendak wanci piyambakipun tansah pikantuk nugraha, saha tansah pikantuk Bebingah saking para kadang utawi para pepunden Pandhawa. Rama Prabu, perkawis kados mekaten menika sampun maton taun kula ajab. Meng benjang menapa kula menika saged ukup kanugrahaning dewa. Rama Prabu mugi dados ning kawuningan. Kula menika mboten kateges meri babar pisan mboten. Jernyatanipun meri menika watak ing angkara. Kula namung ugi kepengin pikantuk ngraosaken mboten ketang sekedhik. Mboten ketang kula namung pun wenangaken ngicipi nanging kula pikantuk kanugrahan saking ngarsaning para dewa Kanjeng Rama. Mengko sikik Setijo kula ten dawuh. Kanugrahan apa ingkang tok gayuh sartane apa? Kang dadi dasare teka kowe ngrembug perkarane si Gatotkaca lan kahananing Gatotkaca. Eneng apa? Nyuwun ngapunten bloko suta kemawon. Kula nampi pekabaran. Mbok bilih paduka ugi sampun ngawuningani jernyata paduka mriku pujangganing para Pandhawa. Pandhawa kelan paduka Kanjeng Rama mriku ngibarat kereta jaran sakusiri. Pawarta binandunging Karna binata mbok bakul sinambi wara ingkang sampun kabiyawur wonten ing indenging nuswa Jawi mriku. Rika lenggan sakmangke para dewa, para jawata badhe metendhaken kanugrahan ingkang awastapun Wahyu Senopati. Kamangka para Pandhawa sakmangke sampun samya mratelakaken lan sampun sami nyamaptakaken bilih kadang kula inggih Yayi Gatotkaca mriku badhe pun wisuda minangka senopati ning para Pandhawa. Kanjeng Rama, kula mriku mboten ketang sekedhap, kula kepengin ngraosaken gelaring senopati. Dados senopatinipun para Pandhawa. Awit mengeti lelampan duk nalika kula kepengin ngukup bumi Tunggarana sampun kawon kalan pun Gatotkaca. Menawa sakmenika ugi kula badhe pengin ngukup kanugrahan ingkang winastan Wahyu Senopati. Menapa ugi badhe kasembatan Gatotkaca ingkang ngukup Setija mboten angsal bagian menapa-menapa. Kanjeng Rama tansah marang pamoring sokma sinukmaya winahya ing sapi sinemen telenge ngalbu pambukaning warana tarlen saking liyap layape luyup Indo pecating sumpena sumbu supeng rasa jati. Ya jagat pangestu wayah Bathara jagat. Gawe kaget apa kang dadi pangandikamu nggih anak Prabu Setija, anakku ing Raja Tresna ya. Pun Rama wis bisa dungkap sarta wis bisa anggraita apa kang sejatine mbok gayuh. Sayekti sira mung kepengin gayuh kalungguhan Senopati kalebu kanugrahan Wahyu Senopati mangkono Setija. Ih, mesti kemawon katen. Kula namung kepengin gandeng kula menika ngecakaken pernatan hukum ingkang adil, kula gesang menika kula ugi kepengin pikantuk kawontenan utawi kula pun kemonah kanthi adil ugi dening tiyang sepuh kula Kanjeng Rama. Ya, ya. Pun Rama wis dungkap. Apa to kang dadi daronane merga pun Rama iki minangka jejere wong tuwa mesti wae bakal antuk wirang bebaran. Jernyatane Atmajaku duwe gegayuhan, lah kok aku minangka jejering wong tuwa babar pisan ora iso minangkani sarta ora bisa nggayuhke marang apa kang digayuh dening Atmajaku. Destun temen kaya ngapa alok ing para kawula, nanging mangkene ya Setija sing jeneng kanugrahan mono ora bisa dijaluk kanthi srana peksa. Pun Rama bakal mbudidaya kepiye saranane munggo mengko sira bisa nggayuh kanugrahan kang aran Wahyu Senopati sarta derajat kalungguhan gelar Senopati sira ingkang nggayuh. Nanging kalamun ta titiwan cimengko pun Rama ora bisa nggayuhake ya sing gedhe pangapuramu. Jernyatane kanugrahan kuwi wis pinesthi ing kodrat, sapa ingkang bisa nggayuh ya mung gumantung marang apa kang dadi kersaning Gusti Ngarya Loka ya dat kamurwa ing dat. Ngono ya Setija, nyuwun pangapunten Kanjeng Rama. Piye? Menapa mboten badhe wonten kasil ingkang sakmangke keduga damel lega legawaning manahipun Kang Putra? Tegese piye? Sampun ngantos paduka mriku paring dawuh, nek nganti ora kasembadan kula kedah nrima nyuwun pamunten. Nyuwun pamunten. Kula mriku najan to nalindra nanging kula ugi taksih nggadahi watak kogel-kogelan manah kula. Kula mriku jejering anak najan to kula nalindra kula taksih kawengku dening tiyang sepuh kula inggih punden kula Indrawati inggih paduka Kanjeng Rama. Kenging menapa to Kanjeng Rama? Sepisan kemawon kula mriku dereng tau tate nggayuh kanugrahan derajat kalungguhan Senopati kula dereng tau tate ngukup bumi Tunggarana ugi sampun pun rebut pun kukup dening kadang kula pringgondani. Rikala rumiyin paduka Kanjeng Rama ugi namung kendel mendel kemawon. Kamangka kula sampun matur kula kepengin nggayuh bumi Tunggarana nanging wis semanten. Rikala sepurna Gatotkaca ingkang kasembadan ngukup kikis Tunggarana nyuwun pamunten. Kula sepisan kemawon dereng tau tate nampi pangudangipun tiyang sepuh kula Ndrawati. Menawi kula mriku dereng tau tate nampi pakudanganipun tiyang sepuh kula Ndrawati, kamangka paduka inggih namung setunggal-setunggalipun tiyang sepuh kula. Ginanipun menapa kula urip wonten ing madyapada, ginanipun menapa kula dados nalindra, madeg nalindra wonten negari ing Trajutrisna. Mengeten lampahan kula rumiyin babat-babat negari kula menika piyambak. Menapa kemawon kula lampahi piyambak, kula kepengin nentremaken praja kula lampahi piyambak, nanging sepisan kemawon Kanjeng Rama. Kula mriku nggadahi gegayuhan sepisan kemawon dhateng tiyang sepuh kula inggih dhateng paduka, sepisan kemawon kok dereng tau tate kasil mriku. Nyuwun pamunten, nyuwun pamunten. Ingkang pikantuk wirang paduka piyambak kang minangka jejering nalindra negari Indrawati. Mangkono Setija, ih. Banjur prasetyamu apa? Ing mengkone dimen pun Rama bisa saknalika nggayuhake apa kang dadi gegayuhanmu iku ya kanugrahan sarta kalungguhan Senopati. Nyuwun pamunten. Sampun kula antepi lan sampun dados prasepa ing manah kula. Setija wonten mriki mriku. Menawi ngantos wangsul saking negari Ndrawati, kondur dhateng wangsul dhateng negari Trajutrisna kok kula mboten nganti kanugrahan Wayu Senopati. Luwung kula leren anggen kula dados nalindra Kanjeng Rama. Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngraket nawang sesangga. Nalendra mbek marwa sing sang katri gumulung, katri gumulung mangromak ing wadya. Kurta kura rek kiri kiri nanggono magawe glari wang-wang. Ong ong Segep jarak katar goleng kono to wau tidhem madaning pasewakan negari ing Ndrawati. Nata Ndrawati midhanget aturipun Kang Putra Nalindra ing Trajutrisna Sang Prabu Setija Buma Narakasura dadi legak datan mobah datan musik nganti kaya pratima golek kencana. Teman dadosaken kanyut kang pinangka warju kanyut ujare wong ngaganten warju jaring wakecoh nginanga durung abang ngidwa durung manjing dasaring pertala kasaru gegering jaba pihak ngarsa tangkeping mrika paseban bono amuk apa to kang dadi darunane menapa ta wujuding macan ingkang bedal saking keranggeng menapa ta wujuding gajah ingkang medhot saking wantilan kejawi amung maraptanipun utusan saking negari Ngamarta satring jangkar bumi nggih Sang Raden Antareja ingkang repebar-pepeh minggah wonten ing datul praja negari Ndrawati karya kaget kang samya mulat. Urip budaya budayane negeri urip Mendhak alon tata trapsilanira ngajamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe branta yen ngandika magawe branta Ya jagat pangestu ngrawayahu Bathara jagat durung purna nggonku sak pirembagan kelanat majaku ing Traju Tresna. Setijo kula wonten maring kadhawuh. Sira mesti weruh dhewe sarta ngawuningani praptaning kadangmu ing jangkar bumi Antareja. Walah. Rama Prabu kadang kula praptanipun Yayi Antareja mriku. Mbok menawi praptanipun gembol wigati Rama. Ya, mara prayogakna lungguhmu. Sampun boten kurang sekeca. Antareja padha kandha raja sapraptamu nggon musuhan ngabyantara. Ana ngarsaning wakmu Ndarawati, Antareja ing jangkar bumi. Unamin pasang Kalimantabe sinabeta ing ila-ila, tebena saking siku dendhaning Ubathara. Nun mangke Prabu. Kepareng paduka miji dhateng wiswanipun ingkang putra jangkar bumi pun Antareja. Sowan kula tebih saking Rubeda tansah pinayunganing kawidadan ring sambikala. Sowan kula wilujeng ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk saandhaping pada paduka Kanjeng Prabu Ndrawati. Wa Prabu Sri Bathara Kresna. Nggih, Antareja tak tampa sira atur bekti ngarsane ingsun. Pangestune ingsun wae tampanana Antareja. Sampun sanget anggen kula pundi wa Prabu. Yayi Antareja padha kanthi raharja sapraptamu Dimas jangkar bumi. Kakang Prabu Setijo ing Traju Tresna iyi wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk. Ya tak tampa Antareja pangestuku wae tampanana. Sampun sanget anggen kula pundi. Angger Antareja wilujeng rawuhipun nggih Paman Garbaruci inggih Paman. Sembah kula ingkang kunjuk wonten ngarsa jengandika Paman Haryo Sentiaki. Yo pangestunipun ingkang Paman Garbaruci kebat pun tampani nggih kula tampi. Angger Antareja angger Karsareja sakrawipun angger Antareja ngaturaken kasugengan nggih. Wapate Udawa iki. Inggih. Ih, sowan kula wilujeng wa. Alah, wong nek teng cangkrukan mboten pindho kajenge kaceh. Nggih. Punani sajak sowanmu semune nggembol wigati. Ana perkara apa? Nyuwun mapunten, Bu. Sowan kula sepisan ngaturaken tebasiti Kanjeng Wa Prabu ing Ndrawati. Iya, ora dadi ngopo. Ndungkap angka kalih. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak nanging sowan kula dapur dipun utus dening para Pandhawa. Gatotkaca badhe pun wisuda pun tetepaken sinengkaken ngaluhur madeg senopati. Pramila sakmangke kasuwun anyekseni saha ngrumajangi dhateng lekasipun para Pandhawa inggih padha Kanjeng Prabu Ndrawati. Kejawi saking Ndrawati jenyatanipun antuk sasmitaning Jawata. Titah ingkang keduga saged damel sarana lantaran tumedhahing Wahyu Senopati nggih namung padha Kanjeng Prabu Ndrawati. Wa Prabu. Jaja muntap lirek kinentap duka yayah sinipi aja bang mawinga wengi kumetot patoning ladi jaja bang mawinga winga yen sinabeta marang sagedheng melmurup dadi dahana. Oh, nyuwun mapunten Kanjeng Rama Prabu paripaksa kula majeng anggen kula sowan lenggah kula sowan kula mengkeraken dhateng paduka. Ya ya Setija ora dadi ngopo sajak ana atur ingkang bakal mbok pasrahake ngersane Kadang Mantarja. Nyuwun mapunten nyuwun kalodhangan wekdal tak paringi. Antarja Antarja kadang kunjangkar bumi Antarja kula wonten paring adhawuh menika Kakang Prabu Setija. Yo aja kaget aku ing prepeke kelawan sira Siadi ing jangkar bumi. Mangerti yo ananipun Kakang Prapta ning Praja Negara Ndrawati iki ora kejaba mung nyuwun marang ngersaning Kanjeng Rama Prabu ing Ndrawati supayane sak mengko nggayake tumuruning kanugrahan kengaran Wahyu Senopati ingkang bakal katampa dening kadangmu ya Yayi Gathotkaca. Waduh, malah menawi ngaten sami kemawon sowan kula menika mboten wonten ginanipun. Lire piye Siadi matur ngono? Awit mboten kinten babar pisan kadang kuling Traju Trisna iki Kakang Prabu Setija. Sak mangke sampun ngawuningani saha pirsa kawontenanipun para Pandhawa. Katitik panjenengan ingkang badhe mbelani saha ngrumaja dhateng kasipun kadang kula pun Yayi Gathotkaca. Sing kandha sapa? Sapa ingkang biyawarake yen to sak mengko Setija bakal sakbiyantu marang lekase para Pandhawa? Sapa sing biyawarake yen to Setija bakal sakbiyantu marang gegayuhan antep tekate Gathotkaca? Ora. Antarja wonten timbalan. Nek pancen kadangmu sing aran Gathotkaca kuwi satriya, mara kon tekan kene. Tak weruh jogete, tak weruh sepira gagahe, tak weruh sepira kadigdayane. Yen to pancen keduga pengin ngukup kanugrahan karan Wahyu Senopati mungsuhe Setija Nalendra ing Traju Trisna, teges kang dadi pitukon ya mung nyawane Nalendra ing Traju Trisna. Nyuwun pangapunten Kakang Prabu. Sekawit sowan kula menika kanthi becik-becik. Sowan kula wonten mriki menika kanthi rembag ingkang aris. Lan sak mangke kula mboten badhe ambibiti perkawis dhateng sinten kemawon. Jernyata panjenengan menika kadang kula sepuh pramila pantesipun kula ngajeni dhateng panjenengan. Nanging wis ngerti loreke kaya ngono banjur gunane apa aku ngajeni? Walah. Yo tak korbanake derajat pangkat kalungguhan kasatriyanku tetel mbok ya wis ben. Nyatane iki tak gunakake kanggo nglabuhi kadangku Gathotkaca. Walah. Sapa wae ingkang dadi pepalang nggonku arep mboyong marang Wa Prabu Ndrawati. Rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Crigis kowe Antarja. Yo, ning kene iki kowe ngetokke yen to kowe iki wis pantes hartane ning kene ngetokke. Yen to kowe nglabuhi lahir batin kadangmu sing jenenge Gathotkaca ayo. Dudu ning kene papan neter kadigdaya. Larak metu njaba kaya apa aku sing tekaning mati. Ayo tak kanthi ning alun-alun negara Ndrawati Kakang Prabu. Pripun Kanjeng Rama kados pundi? Menawi panjenengan sampun ngawuningani kawontenan kados mekaten menika kula napa panjenengan badhe tetep nglabuhi dhateng kadang kula pun Gathotkaca. Kula menika namung kepengin pikantuk kanugrahan, pikantuk kekudanganipun tiyang sepuh. Menawi panjenengan boten saged-saged kaliyan kula, menawi panjenengan boten saged momong dhateng jiwa raga kula. Sak mboten-mbotenipun menawi anake niku duweni gegayuhan. Sak mboten-mbotene nek panjenengan menika nglabuhi, sak mboten-mbotene ngewangi nggayuhke syukur kepara. Maringi sarta minangkani apa kang dadi gegayuhane Atmajan. Oh alah Kanjeng Rama, Kanjeng Rama. Panjenengan menika kula wastani nuwun sewu nalendra ingkang boten saged ngginakaken empansa papanipun. Panjenengan menika nggih benda bener tanggung jawab tumraping para Pandhawa ning karo kula wargane dhewe. Atmajane dhewe arep golek apa-apa, arep golek kamuktan direwangi teng blasah dhewe. Wong tuane ming meneng wae nek cara kula, kula mundur anggen kula dados nalendra Kanjeng Rama. Marwa sing sang katrigu mulung. Katrigu mulung mangrompak ing wadya karada kara. Kurta kura reka kiri kiri. Oh. Kenging menapa panjenengan teka ngrangkul dhateng uyanipun Kang Putring Trajutrisna? Setija kula wonten dawuh. Bareng tak pidhangetake apa kang dadi aturmu malah. Ya bener, ya bener. Tumrap tanggung jawab laku dharma aku iso merantasi nanging kula waragaku dhewe kok pating blasah kahanane. Biyuh-biyuh mesake timen atmajaku ya. Cah bagus. Setija. Aja walang ati dina iki budhalo. Entenono ing marep-matan negara Ndorowati mengko pun Rama ingkang bakal ngrebut sarta nggayuhake wujuding Wahyu Senopati saka panguwasaning kadangmu Gatotkaca. Wah, estu mriku. Iya, wah, ngaten kula nyuwun pamit, kula entosi sakpurnaning kewajiban paduka Kanjeng Rama. Sing ati-ati Setija. Setyaki Udawa maju lesowan ngopo? Nyuwun papunten. Piye? Wonten atur ngekedah kula kunjaken wonten ngarsa padukan Kanjeng Koko Prabu. Kowe arep matur apa? Koko Prabu. Kula mriku dados nayaka senopati wonten negari Ndorowati mriku mboten namung ket wingi sore, namung sampun mataun-taun. Sampun mataun-taun kula mriku nderekaken dhumateng panjenengan. Jagat mriku sami ngundhakaken bilih Nata Ndorowati Prabu Sri Bathara Kresna mriku titih Sang Hyang Bathara Wisnu. Ya katitisan dewaning katentreman. Ya. Pranyata mriku estu kula nderekaken dhumateng panjenengan manah kula tansah tentrem, tansah ayem. Nanging kenging menapa? Lah kok beda karo padatan? Lho. Tegese beda karo padatan piye? Mesthi kewala panjenengan mriku paring katentreman dhateng para kadang Pandhawa. katitik. Panjenengan kasuwun nglabuhi sarta nyekseni lekasipun Angger Gatotkaca ning malah kok belani karo putrane dhewe. Lho engko sik. Setyaki, mboten dawuh. Kowe iki keneng apa? Ah, nek omong ki digenahke sik, nek arep omong ki dipikir sik. Sampeyan ki jane arep ngopo? Arep ora trima apa arep kepiye? Bloko suta kemawon kula mboten narimakaken lekas panjenengan anggenipun belani dhateng pun Angger Setija. Lho lho. Tantrimamu kepiye? Panjenengan mriku Nalendra nggadahi tanggung jawab. Pandhawa karo Kresna kreta jaran sakusire. Yen to jarane tanpa dikusiri, kreta ora dikusiri dening panjenengan. Lajeng kados pundi kawontenipun Gatotkaca? Angger Gatotkaca ingkang sakmangke badhe nggayuh kanugrahan menapa badhe cabaraning kawontenan? Nggih, estu menika sinuwun. Kula menika tasih ngeman dumateng Paduka Gusti kula Ndorowati. Panjenengan menika Nalendra nggadahi tanggung jawab nglabuhi dhateng pun para Pandhawa. Menawi ngantos tanggung jawab menika pun oncati tetel kawibawaning Nalendra Ndorowati. Leres sing diaturke Kakang Udawa. Heeh. Banjur karepmu kowe ora arep nrimake yen to aku mbelani Setija ngono? Nggih, mesti kemawon ngaten. Yen Siyadi ora nrimakake, terus apa sing mbok gayuh? Kula namung kepengin panjenengan sampun ngantos ngayomi dhateng pun Setija. Dasarmu apa? Sampun kula aturaken, dasaripun panjenengan kagungan tanggung jawab tumrap para Pandhawa. Tanggung jawab tumrap para Pandhawa kuwi kapan titiwancine aku kudu duweni nglakoni tanggung jawab nyaur apa kang dadi kewajibanku ngersani para Pandhawa. Sak wanci-wanci kedah pun tindakaken. Ora, ora ngono. Ah, ngono wae, kula ngoten kok. Sampun to panjenengan putusan dadak nglabuhi dumateng Setija. Setija mriku watakipun angkara. Kenging menapa kula matur ingkang kados mekaten. Kula mangertosi, kula midhanget piyambak Setija ingkang nantang dhateng pun Angger Antareja. Mriku sampun sanes pambeganing Nalendra. Wah, alah ya, ya ya tak ngerteni apa sing dadi karepmu. Kowe njaluk aku kudu ngrumajangi Gatotkaca ngono. Nggih. Ya, ya. Tak pinangkani, tak pinangkani. Ah, ngaten. Senengane kok. Tiwas kula wis arep ngejokke surat. Surat kekancingan kula undur diri. Karep kula pun gandeng ora tetek atine. Lah rak ngaten menika napa estu sinuwun? Kakang Udawa mestine ngono ning Setyaki. Mboten dawuh. Ana syarate anggonku bakal nuruti apa kang dadi panjalukmu, aku kudu nglabuhi Gatotkaca ana syarate. Syaratipun menapa? Gedang mas seprangkul napa pripun? Gek gedange sapa semono gedene? Nang pasar kuwi aneke ya ming setundun ora ngasih seprangkul gedene kok. Ana syarate teges aku duwe kekudangan. Bakal tak labuhi, bakal tak gayuhake Gatotkaca Wahyu Senopati lamun to Atmajaku Traju Trisna ingkang gayuh luwih dhisik. Lah, kula metu tenan saking negara Ndorowati. Pun. Iki jamang kasenopaten kula balekke kalih niki. Sabuk linmas kula balekke. Pun boten wonten ginanipun kula mapan wonten negari Ndorowati. Lho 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 kok sik kok sik. Pripun? Kowe iki senopati negara Ndorowati lah kok kowe arep mundur nek Setyaki mundur iku piye katentreman praja negara Ndorowati? Jarene ketitisan diwane katentreman kok ora iso nentremke kanan negarane dhewe. Nek ngaten sing jare kondange Prabu Kresna titis Sang Hyang Bathara Wisnu niku ora ana nyatane. Wisnu ora dewa antum katentreman, ning Wisnu tegese wis leanu kuwi piye? Wis leanu apa? Anu kuwi lho, katentreman kuwi lho. Wis kapake, wis didum katentremane ngono lho. Ah ora wae kok ora. Wis anu pun. Ngoten mawon. Tak nyuwun pamit. Lho engko sik iki urung rampung pasewakan. Nek kowe mundur dhisik, kowe lunga dhisik, mengko sapa sing mbubarke pasewakan? Napa? Napa ora ana wong liya kejaba Setyaki? Napa ora ana wong liya kejaba Setyaki? Udawa ya isih enek, anggir Samba ya tesih lenggah. Apa kudu kula? Kula pun senes nayaka Praja Negara Ndrawati. Ning kowe ra isih kawula negara Ndrawati to? Tesih. Kawula karo Nalendra kuwi wajibe yen didhawuhi aja ngasi semaya. Kowe kok semaya? Kowe tak dhawuhi mbubarke pasewakan kok wegah malah jaya endo karepmu kepiye? Apa kowe ora wedi nampa walating dewa? Alah. Kualat ora paten. Dasar kula bener. Dasarmu apa? Kula lunga, kula mundur saking Kasenopaten. Mriku awit kula sampun mboten ngraosaken katentreman nderekaken panjenengan. Wiwit kapan? Wiwit kula wau panjenengan bilani kalian pun Setijo Bumantra Kasura. Ora tak takon Setijo kuwi sapa? Putra panjenengan. Anakku. Kowe iki penere kadangku nom. Sing kandha sapa? Lho, aku kasunyatane ngono. Kadang nom kuwi rak merga tinemu sepuh panjenengan. Tiyang sepuh kula kalih panjenengan mriku nak dulur. Ning sakniki sorry. Kula sampun senes nayaka Praja Negara Ndrawati. Pun nyuwun pamit. Assalamualaikum. Setyaki, Pripun? Kowe iki tak dawuhi mbubarke pasewakan. Udawa isih enek, pun monggo suwagake. Pamundutan lagu pun kathah. Udawa wonten dawuh. Bubarna kang padha seba ingsun kondur ngedaton nyun papunten kula kok ngrumajangi kalian pun angger anu Yayi Mas Setyaki nggih. Ngrumajangi piye? Kowe teges arep mundur ngono? Nggih, niki merga kula sami ngraosaken mboten ngraosaken tentrem nderekaken panjenengan. Nek kula niku mboten seneng maida ratu kok. Merga kula ngrumaosi panjenengan menika tesih kadang kula anem. Pramila menawi kula badhe nyuwun pamit mundur saking kepatihan inggih kedah kanthi srana ingkang hormat ngaten. Ya, teges kowe isih ngajeni lan panjenengan ingsun tasih. Nek isih ngajeni teges kowe bakal nyendikani apa kang dadi dawuhku? Mesti kemeng ngaten. Merga kowe kuwi isih kalebu nayaka. Lho kawula, kawula. Oh iya kawula. Nggih, pun senes nayaka. Kula ajeng masrahke sabuk linmas kula mboten duwe kok. Terus karepmu piye? Kula nyuwun pamit. Mang bubarke dhewe. Lho lho, kowe iki tak dawuhi mbubarke pasewakan. Oh, iso bubar dhewe-dhewe yo sikil dhewe-dhewe kok ora. Senengane kok ngel-ngelke wong tuwa ora. Kakang Udawa, pripun? Ora salah ku dodok kaya aku mau lho gembelengan ngono kae mau. Oke. Mangsane apa? Ora orang ngadeg ngene. Ah. Patih kok ora wibawa. Mundur saka Kasenopaten, dompet kula katut sabuk. Monggo enten KTP-ne kali enten rajae. Teges kowe urung dikeparengake mundur saka Kasenopaten. Sampun. Nyoba punten. Kula mriku sejati namung kepengin nodi dhateng panjenengan mriku kinten-kinten menapa taksih nggadahi pambegan Nalendra kang bawa leksana menapa mboten. Tegese kula badhe mundur saking Kasenopaten mriku pengin mangertosi panjenengan tesih nggadahi labu labet tumrap negari napa mboten. Ning nyatanipun sareng kula titik panjenengan kaya-kaya wis ora duweni watak satriya utawa ora duweni watak Nalendra kang bawa leksana. Pramila kula pesthekaken Koko Prabu nyuwun pamunten. Kula mundur saking pangkat Kasenopaten. Kula namung kawula limrah wonten Praja Negari Ndrawati. Kula mboten badhe suwita dhateng panjenengan malih. Nyatane Kresna tanpa Setyaki iso urip. Udawa. Pripun Yayi Mas? Jane aku urung arep metu. Wah, lah kok pun medal niku pripun? Tegese aku urung arep metu saka pangkat Kasenopaten, urung arep tak lereni. Ning gandeng Koko Prabu pambegane kaya ngono. Lah nggih kula nggih bingung. Ane nggih pripun niki perkawis kula warga. Lah Pandhawa kuwi apa ora dianggep kula warga karo Kresna kan mangkepe. Rumangsane wis mataun-taun dadi pujanggane Pandhawa. Kok ya ora ana kebijakan. Kebijakan apa? Napa niku? Atmajane Angger Gatotkaca niku ajeng duwe lekas kaya ngono ora dibelani. Kae nek isih gelenak-geleni eneng kono apa kelakon tak cakra sirahe. Ayo ayo minggat minggat minggat. Ayo ayo. Konangan e. Ha nggih. Sampeyan ngendika keseron kok ora. Kok nek nganti ketiban cakra rak malah. Nah, mong kawake dhewe mboten dicakra. Anane ming cakra mekanik ndas nika. Lah iya, ning apa ya arep nibake cakra mekanik ndas. Nek sinuwun Kresna ditibani cakra mekanik ndas, kok malah dadi mohak. Oh iki aneh-aneh ora ana. Jare do arep metu saka Nayaka Praja kok isih do eneng kono, ngombe wedang kono ki karepe kepiye? Ayo pindah ayo. Samba, kula wonten dawuh Rama Prabu. Weh lah. Aja mbok conto pakarti ning wakmu kae mau. Sinten? Sencaki karo Udawa kae lho. Wong tuwa ki rak ya wajibe gandeng jejere dheweke kuwi Nayaka. Sak mesine rak ya nuhoni apa kang dadi dawuhing Nalendra. Oh inggih, inggih. Iya. Kowe besok kalemunta duweni derajat pangkat, kowe melu suwita ngersaning sawijine Nalendra. Yen didhawuhi ya aja ngasi suwala. Ngesakaken dawuh. Nggih. Lajeng paringipun sak mangke kados pundi? Tata gelaring baris wadyabala gandeng Setyaki wis ora dadi senopati, mula kowe tak pasrahi gelar kasenopaten. Waduh. Nyuwun mapunten kula menika mboten saged perang Kanjeng Rama. Kae saya aneh kae. Aneh pripun? Wis reti Samba ki boti. Ora iso perang. Kok dipasrahi derajat kasenopaten? Mbok ampun seru-seru le ngendika boti. Kok nek kesinggung ora. Kula menika mboten saged perang lho Kanjeng Rama. Senopati kuwi ora kudu perang. Sing perang ki ora sah senopatine, wadyabalane sing maju. Oh mekaten. Iya. Ngestakaken dawuh. Salajengipun bubana kang padha seba ingsun kundur kedaton. Wonten ngestakaken dawuh. Wadyabala mung kinarya sak biyantu lan ngrumaja ngiat Majakustija anggone bakal nggayuh derajat pangkat kasenopaten. Samba, Rama Prabu ngestakaken dawuh nyuwun pamit madal masilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik, anakku Kusuma Kilat Maka. Purna gati ning Marakilan. Arsa sangkota kundura ngedaton jeluk saking dampar kencana kinabet gambaran gading. Kadheraken sangjane Peromban Yanti manggung tanggung Jaka Paloro-loro. Ingkang samya ngampil upacara ing Prabon. Kawis saking mandra tindaknya Sang Sri Naranata lamun katinon Yaya Jawata kairing widodara widodari.